khususnya kamu hibur ibu-ibu khususnya ben seneng hatine. Iya. Paham ora? Wong wedok iki abot sanggane mangsamu. Abot apa? Abot wong lanang. Wong lanang kuwi mergawe rina wengi sing nampani wong wedok tok. Wong wedok ki abot. Abot apa? Isu isa-isa nampani tok. Isu isa-isa ngomong bocah. Ngomong bocah. Ngeterne anak sekolah. Sekolah. Bengi kon uah-uah. Buat lah, buat wong wedok wong lanang iki apa isone moncang-mancing tok. Moncang-mancing piye? Wong lanang sing kadung mergawe Iki ya. HUT RI ke-80. ya aku nyapo iki. Ya apa nyapa nang kono gulung apa nyetrum ndasmu piye? Hibur nyok-munyok. Maksudnya saya akan menyanyi apa ngapain? Manut nyanyi karepmu, puisi karepmu sembarang sing penting enek iki lho, karo kegiatane bengi iki lho. Paham ora? Sesuk acara ning kene neh, sesuk sean. Oh iya. Sesuk aja ngalih iki kan hadiah. Hadiah apa? Donga.